Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki ajeng ngaturaken pawarta babagan Curug Lawe Kali Siji tetep rame pangunjung sanajan kedung udane. Ing dinten Senin tanggal 12 Mei 2020, papan wisata alam Curug Lawe Kali Siji ing Kecamatan Ungaran Barat, Kabupaten Semarang dipunrawuhi kathah tiyang sanadyan cuaca ing mendung lan udan. Para rawuh saking Kutha Semarang utawi saking kabupaten lan sekitare tetep sumangga lan remen ngrasakaken kedadeaning alam curug ingkang misuwur kalawan aslinipun tetuwuhan lan ademing hawa pegunungan. Sanadyan dalan lumebet curug dedadosan licin amargi udan, boten dedadosan tiyang mundur. Kata ingkang tetep nglanjutaken lelampahan kanthi ngangge jas hujan. Curug Lawe punika tasih dedados papan wisata unggulan amargi kandhahaning alamipun ingkang saged ngademake pikiran lan rasa jemu. Pangolahan papan wisata ugi tetep siaga, ngrasakaken tanggung jawab kangge njagi keamanan para pengunjung. Niku wau pawarta kang kula aturaken, menawi enten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.